Ngaturaken wilujeng rawuh keluarga geng Bobo Sugeng Eko Atmarso, keluarga geng Ibu Khairiyah, ugi ngaturaken wilujeng rawuh keluarga geng Bobo Prayetno Setyo Laksito, Ibu Sukatmi ingkang rawuh saking Keron Lor RT Setunggal RW 6 Sidoarjo Wonogiri. Ngaturaken wilujeng rawuh wonten ing tata cara pahargyan dawuhipun Ror Ayu Eri Kusuma Putri kalian Bagus Thomas Putro Setyo Tri Hutomo. Hawit sadaya sampun samapta tata cara panggihing panganten nedya katpurwaken kanthi menika katur dumateng para kadang panliti juru laras. Mugi paringipun hamungelaken ladrang santi mulya laras pelok padet nenem sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso saha berkahing Gusti Kang Maha Kawasa tansah kapatedhakno dhumateng panjenengan sadaya lan kula nuwun. Para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu binektenan, sagungging para rawuh ingkang winantu ing pakurmatan, hamurwakani anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken manengku puja ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa nggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng aparing kanugrahan awujud menapa kemawon dhumateng panjenengan sadaya lan kula kacih wonten ing pahargyan enjing tungkap siang menika panjenengan lan kula saged pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayan. Ing salajengipun nuhoni kersanipun Bobo Sugeng Eko Atmarso sekalian Ibu Khairiyah ingkang ing wanci menika nedya mahargya putri kinasihipun ingkang sesilih Roro Ayu Eri Kusuma Putri ingkang sampun pikantuk serat kekancingan palakrami kajatu krami dening Bagus Thomas Putro Setyo Tri Hutomo Putro Jalu Bobo Prayetno Setyo Laksito sekalian Ibu Sukatmi ingkang pidalem saking Keron Lor RT Setunggal RW 6 Sidoarjo kalebet ing wewengkon Kabupaten Wonogiri. Tumulya wit keparingipun Bobo Prayetno Setyo Laksito sekalian Ibu panganten badhe kawisuda kapanggihaken tata cara lan upacara ingkang taksih lumampah wonten ing laladan Sala mriki. Ing salajengipun keparengna kula minangka jejering pambiwara keparengna kula hangaturaken sarta mbiwarakaken lampahing tata cara panggih panganten kekalih Roro Ayu Eri Kusuma Putri kaliyan Bagus Thomas Putro Setyo Tri Hutomo minangka purwakaning adicara ninggih pambuka kalajengaken lumaraping panganten wanita saking sasana panti busana tumuju ing sasana kursi rinengga.
Mawi panganten putri sampun lenggah kanthi satata wonten ing sasana kursi rinengga katungka praptaning panganten priya nuli kalajengaken tata cara pasrah saha panampi. Purna tata cara pasrah saha panampi nuli kalajengaken tata cara adat panggihing panganten kekalih. Purna tata cara adat panggihing panganten kekalih tumuli panganten kekalih sinengkepan sindur kaboyong tumuju ing sasana kursi rinengga. Mawi panganten kekalih Rama Ibu talah pisan sampun lenggah kanthi satata wonten ing sasana kursi rinengga nuli kalajengaken waosan donga pamuji. Purna waosan donga pamuji nuli kalajengaken tata cara adat robongan saha sungkem pangabektenipun panganten kekalih dumateng rama lan ibunipun. Purna sungkem pangabekten panganten kekalih dumateng rama lan ibunipun nuli kalajengaken atur pambagyarjanipun ingkang hamengku gati. Purna atur pambagyarjanipun ingkang hamengku gati nuli kalajengaken pamunduting gambar piniji saha pamunduting gambar pakurmatan wondene purnaning gati tata cara pahargyan ing enjing dungkap siang menika inggih jengkaripun panganten kekalih Rama Ibu talah pisan kakanthi manjing tumuju ing sangajenging sasana pahargyan saperlu hatangkep asta sarta ngontapaken kondoripun para rawuh. Sagunging para rawuh ingkang winantu ing karahayan mekaten menggah urutaning tata cara pahargyan dhawuhipun Rara Ayu Eri Kusuma Putri kaliyan Bagus Thomas Putra Setya Tri Hutomo. Mugi sedaya tansah hamanggih wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu raharja kang sinedya. Katur dumateng sedaya para rawuh mugi keparengipun hanyekecakaken lenggah ngantos dumugi purnaning gati tata cara pahargyan ing enjing ndungkap siang menika. Nuwun.